Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ikraman wa ta'ziman sa'adatal kurama wal fudala para ulama, hadratal kiram dumateng para masyayikh, para sesepuh pinisepuh ingkang sami rawuh ingkang dahat kinabeten, dumateng para bapak ibu warga jamiah pengaosan wonten ing malam Khamis ingkang tansah kalau hormati, utaminipun sawahibul bait panjenenganipun bapak ahli syuhudi ingkang sampun paring penghormatan dumateng kula panjenengan sedaya wit mandhap saking kendaraan ngantos kapinaraken wonten ing menika papan pinaraan kanthi ing setunggaling pamuji mugi-mugi sedaya jerih payahipun pengorbananipun kawit kula usia ngantos saat menika sedayanipun tansah dipun tampi lan dipun carat dening Allah dados tambahipun amal kasainan kagem sedaya keluarga dalem mriki. Ingkang usananipun mangki tansah dipun balis dening Allah kanthi balasan rupi rezeki, rezeki ingkang langkung manfaat, langkung maslahah, barokah fidunya wal akhirah. Para bapak ibu hadirin, kalau namung ngetaken sebagai tambah mawon, pada dasarnya Allah Subhanahu wa taala menika sangat amat mencintai kepada umat manusia. Sampun dipun lukisakan dalam Al-Quran, innallaha linnasi laraufur rahim. Sungguhnya Allah niki terhadap manusia sangat amat mencintai. Dengan cintanya Allah terhadap makhlukipun Allah ingkang rupi manungso, Allah niki memberikan suatu wawasan, bimbingan, pengarahan dumateng umat manungso ingkang dipun sebut inggih menika Al-Quran. Sami kalian bapak, kalian ibu, keranten bapak ibu menika sangat mencintai dumateng anak cucunya, niki sering-sering memberikan suatu wawasan, bimbingan, pengarahan. Ayo le, lak ngaji sing tenanan. Ayo le, lek sekolah sing tenanan. Ayo le, lek kerja sing tenanan. Ayo le, lek kerja hasilnya sing gemi, sing setiti, sing ngati-ngati dan seterusnya. Semuanya itu adalah bentuk kasih sayang kakek nenek terhadap anak cucunya, supaya masa hidupnya nanti menjadi masa hidup yang cerah, ingkang berkembang, ingkang selamat dan seterusnya. Sami kalian Allah memberikan suatu wawasan, bimbingan, pengarahan ingkang dipun sebutakan Al-Quran, menika tujuannya sami. Cuma menungsone kirang memahami karpe, sami kalian anak mboten memahami karpe wong tua, jarine wong tua kenyih, wong tua bawel. Allah kanthi sayangipun mboten trimo. Wah, iki lak tak kei Quran, iso-iso wong-wong iki gum memahami Quran sing sak benere, akhirnya menurunkan utusan ingkang disebut inggih menika Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi, menterjemahkan Al-Qur'an. Loh, kabeh iki yo gak iso petuk karo Kanjeng Nabi. Akhirnya ninggali hadis. Hadis semuanya pun belum tentu kalau bisa memahami hadis. Termasuk kula panjenengan sedaya itu mungkin. Allah kagungan sifat ilmu. Lak memahami Quran hadis iso-iso wong pule berbindo gak paham kinggo, gak ngerti karepku. Akhirnya napa bentuk sayangipun Allah wis dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya secara langsung. Napa niki? Ya niki anggota. Ya ja, sampean angen-angen Bu. Anggotane awake dhewe. Mulane biasane disindir karo wong bocah-bocah cilik-cilik. Rambute mulai bu putih. Niki nyebutin apa? Peringatan dari Allah. Lare-lare niku terkadang nyindir, tapi ojo nesung banyak jotenan. Rambut putih tandane wis arep mulih.
mripat bawur tandane wis cedhak kubur, untuk ompong tandane wis arep ngerong kuping budek, tandane iya wis cedhek. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah Allah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dene niki peringatan Allah lah, awake dhewe niki wis cedhek, awake dhewe niki pun badhe wangsul ngarsane Allah, apalagi yang sudah nyuwidaan. Arep tebu di malih, ayo siap-siap dicucikan, jemput rahmat Allah, karena rahmat Allah itu lebih besar daripada murka Allah subhanahu. Jemput, ayo jemput, pompong diparingi kesempatan dening Gusti. Dengan cara apa? Satu, taubat, jemput rahmat Allah. Jenenge wong urip ora enek sing ra duwe dosa, tapi kula panjenengan dipersiapkan oleh Allah, jemput rahmatku, kasih sayangku, karena kasih sayangku itu lebih besar daripada dosa-dosamu. Dengan cara taubat. Allah mengingatkan di dalam Al-Qur'an, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Coba. Sesungguhnya Allah itu mencintai kepada orang-orang yang bertaubat dan orang-orang yang mencucikan dirinya. Yo awake dhewe sepuh, Bu. Taubat. Ojo panggah glendeng, glendengin apa ngera? Sa ini ha. Jenengan nak dirasani kan gelo, berarti awak ngono ya aja ngrasan asani. Wis glendeng cara bahasane ndi niku nek kitab rasani dikurangi disudo dilangi. Tobat napa mawon sing mboten pantes. Sebesar apapun dosa jenengan, pumpung tasih dipun paringi kesempatan dening Allah, ampunan Allah itu lebih besar. Engkang kaping kalih kangge penjemput rahmat Allah, kasih sayang Allah, kanthi jalan nopo? Kanthi jalan amal-amal yang sholih, amal-amal yang baik, perbuatan-perbuatan yang baik. Allah mengingatkan di dalam Al-Qur'an, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Coba. Sesungguhnya rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah itu sangat amat dekat kepada orang-orang yang senang berbuat baik. Lakno senang tulung-tulung. Wis pokoke sing apik-apik nah, sing menyenangkan, cara petuk wong sing menyenangkan, petuk sapa wis sing apik-apik. Lah niku nuwun sewu iso dadi ketemu rahmate Allah subhanahu. Mulakno enten nika lho Bu, ceritane wong ijane kafir majusi ning krana suweneng tulung karo wong sing sedang nyandang kefakiran, nika biasane dinggih dalil 10 Asyura. Nah nika seneng aweh-aweh walaupun toh dia itu kafir, ning nyatane di masa tuanya dia sadar untuk masuk Islam, akhirnya jadi orang yang mendapatkan rahmate Gusti. Ya rahmate Allah niku wau kersane ngalah dadi wong sadar basa sepuh masuk Islam. Mergo napa? Mergo seneng berbuat baik, senang tolong menolong, diperkuat malih innal hasanati yudhibna sayyati, teman setuhne kebaikan-kebaikan itu akan bisa menghapus tentang kejelekan-kejelekan. Nomor tiga napa kangge menjemput rahmatipun Allah? Senang menolong sesama umat manusia. Nggih. Wis napa niki dipun lukisaken ten hadis pun Kanjeng Nabi, innallaha aunal abdi madama aunu akhi. Innallaha teman setune Allah iku aunul abdi, akan selalu menolong hamba Allah
madama anu akhi, selagi ini hamba itu senang menolong kepada saudaranya. Dadil awak dhewe niki gampang menolong, akhirnya gampang ditolong karo Gusti Allah. Irga intuk rahmate Gusti. Niko dipun kisahaken jenengan iki jane lak ngaji wis akeh cuma gampang lali. Mergo sepuh sampai enek pelacur jalan-jalan, si pelacur ki roh enek girek ngombe. Arep ngombe gak iso mlebu jubingan, akhire diciduke diombeni. Lho ternyata pelacur krono berbuat baik karo makhluk Allah rupane anjing. Ternyata dia mendapatkan rahmati Allah masuk surgane Gusti. Lho ngoten niku lho, mulane dadi wong sing senang tolong menolong, apalagi sesama manusia. Ngoten. Ya Allah. Pun menyayangi sesama manusia niku termasuk kangge jemput rahmati Allah. Kanjeng Nabi ngatakan irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ulasono wong-wong sing nek bumi niscaya kalian itu akan diwelasi wong-wong sing nek langit, artinya malaikate Gusti Allah. Dadi barang sing nek bumi ciptaan Allah diwelasi, disayangi. Ngoten. Mulane Kanjeng Nabi nuwun sewu lho nggih. Niku seneng Bu mencium putune. Hasan Husain wis petuk cium ya. Terus Kanjeng Nabi akhirnya dawuh, bagaimana kamu itu punya cucu 10 gak pernah dicium, bagaimana Allah sayang kepadamu? Sampai dawuh kaya ngoten. Ya jale ibu-ibu niku putune diperenguti diketaki apa dicium niku? Putu diketaki ya apa dilak dijauhi duit? Disayang, dicium. Mulane Kanjeng Nabi seneng mencium cucunya arep nyanjing diri pamit dicium. Putu ya kemeruan dil seneng. Terus akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, bagaimana kalian itu punya cucu 10 tapi tidak pernah dicium? Bagaimana Allah sayang kepadamu sampai seperti itu lupa? Niki lho wong sing enak lho urip niku sing enak, satu keluarga sing saling menyayangi. Pun termasuk kangge menjemput rahmatipun Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, sabar dalam menghadapi segala ujian. Ya jale sabar menghadapi dalam ujian. Mulane wonten mriki nggih dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi. Dawuhipun Kanjeng Nabi ngeten. Eh, sahabat, awakmu ki mung isuk-isuk ki mung wis nglakoni apa? Anu jenabi, asbahna aisirna fis sabah al mu'minina billah, mu'minina billah. Kula tangi turu niki pun menyatakan iman dumateng Allah jalla wa ala. Kanjeng Nabi akhirnya dawuh, "Wa ma alamatu imanikum?" Apa tetengere imanmu? Jadi isu-isu ini kepanggil, kau emang wes ngelakoni apa? Kula enjing pun menyatakan iman datang Allah. Didawi, napa sahabat matur sing ngoten niku Kanjeng Nabi nerusaken, apa tandane imanmu? Akhiripun sahabat matur, nasbiru alal bala imtihani minallah wa nashkuru alal raha itisa'i fil ma'isyati wa nardu bil qudu'i bil hukmi al ilahiyati. Ngeten Jeneng Nabi, tandan iman kula, kula niki wau enjing pun menyatakan sabar ing atase segala bala ujian saka ngarsane Gusti, lan kula syukur atas nikmate Allah, lan kula nardo bil qodo ridho atas pepestene Gusti Allah. Ternyata napa Kanjeng Nabi dawuh, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu antum al mu'minuna haqqo. Dungane Kanjeng Nabi, keselamatan semoga tetap terhadap kalian dan kalian itulah betul-betul orang yang iman. Berarti napa telu. Mulane sesuk-sesuk jajale, diangen-angen. Sabar apabila menghadapi cobaan, ujian. Yang kedua, syukur apabila menghadapi sesuatu perkara yang cocok. Wong urip iki kan namung ngoten niku to. Gak cocok, cocok, gak cocok, cocok. Dagang yo ngono. Dagang isu-isu ada pasar, enek tuku setengah kilo ngenyang mitame jabang bayi.
berarti kudu sabar. Iwake piro to yu iki? Iki yang ini, yang sekilone 30. Gak oleh to 13,5 kilo. Ngunyah ngunjet gak sida tuku pisan. Ngono kuwi kapure sabar. Lah enek-enek mburine lah kok moro pinten dhuwit sekilo? Oh 3 dosa pun kula sedasa kilo. Kok penak men. Alhamdulillah. Ah padha ae wong urip niku mesti nyandung ngoten niku. Cocok syukur, gak cocok abarlah. Sing nomor 3 diangen-angen ridho atas takdire Gusti. Jenenge manungsa karepe iso sedina kaya 100.000. Sing biasa 100.000 iso sedina kaya 200. Ning semuanya itu sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu awake dhewe kon legowo. Paham nggih Bu nggih? Lak wis ngono ya kuwi lho diarani mukminuna haqqo. Iman yang benar dan didoakan oleh Rasulullah selamat kalian. Ayo jajal sesuk telu ki dangen-angen. Pomat wong ya ceret-ceret ditunggal. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ungu sani pira tayu sewu. Ya Allah gak oleh to Bu. 2,500. Ya itu ungu sanjak muni cik dinyang. Pun sabar menghadapi ujian. Lati yang kalau sabar terus muni didawahkan dening Allah dipun lukisakan suatan surat Ar-Ra'du. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Coba Bu. Allah lak dawuh ngoten. Rupane swarga aden. Sing dipersiapkan kangge sapa iki? Coba sampean delok. Ya tukhulunaha man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Padha mlebu nek swarga aden saka wong-wong sing padha bagus, saka arahe bapak-bapakmu, bojo-bojomu, turun-turunmu lan malaikat padha mlebu ana ing lawang kono. Saben-saben lawang kono dileboni malaikat kanthi menyatakan salamun alaikum bima sabartum. Wis keselamatan muga tetep ing atase sira kabeh sebab oleh ira padha sabar. Jajale sesuk kabar ora? No, ya kudu mendino. Lah gak mendino berarti gak lulus. Dino sabar, gak sabar gak lulus. Iya, coba. Sabar, sabar tumlah ini kelebok sampean delok. Salamun. Salamun alaikum bima sabartum. Bu. Lah karepe wong ne padha-padha, Bu. Nggih napa mboten? Karepe padha, awake njuk sehat terus, duwite akeh terus, anake manut-manut kabeh, anake ayu-ayu kabeh, ganteng-ganteng kabeh, tanggane api-api. Tapi pada kenyataan memang di dunia itu adalah tempat untuk menguji seberapa ketaatanmu terhadap ujianku. Wah, tenok. Cuma ujiannya kan gak podo tuh Bu, ya? Nggih. Kabeh diuji. Jangan mimpi hidup tanpa diuji. Nggih, mendino, mendino. Tapi nuwun sewu, ujian pasti ada batasnya. Tapi sing batasi sini senjenengan. Sing batasi sapa Gusti? Pun sakniki ngeten Bu, ujian upamane suwi gak patek duwe duit. Engko terus entuk duit artine lak malih muharem. Alhamdulillah. Ayo ujian contone loro, loro aduh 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 sasi rong sasi waras malih iso ngrasakne. Alhamdulillah.
Ya Allah, kulau nyambangi bolo sing biasane golek ning mobil kula, ngedol ning mobil kula Pak Jiropek sambi. Ya Allah, kat sawal niku. Nggih, setruk tret. Hapan kula teng pondok tak tengok panggah tutup ki menggelem mengo mengo saithik kira-kira wong mlebu. Aku wis mandek laboni ya. Kat sawal. Coba Pak Ji, alhamdulillah panggih wong-wong dikira kula wis mati, Pak Ji. Dadi wong-wong nyambangi kula malah mikir nih, iki dikubur nek endi, nek mantenan apa nek baran apa nek sanding mek Habib kuwi. Lah ngandangi kula sing dipikirne carane lak ngubur, Bu. Tarai wis arep mati. Ternyata nuwun sewu Gusti ya mriko. Cret, Pak Ji. Mbah sing niki, Pak Ji. Bu Ing Kaji kan Bu. Ret 2000 sapil siji 2000 plek loro plek 3000 terus sing sitok oleh sitok niku 20000 Pak Haji 20 juta maksudnya 20 juta jeret dadi 24 juta alhamdulillah ngedengek tapi ya cek pelo ngeten lho terus kula lak ngedon ya syukur Pak Haji wong niki nuwun sewu lak lara kok gelem sabar ikhlas nampa takdire pangeran dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Allah itu pokoknya asine Allah panggah sayang, Bu. Ngerti, Bu? Iki lak tak delok macane Quran ya ora patek. Salate ya ora patek. Alah bengi ya ngorok ae. Iki arep dilebokne swarga ya ora pantes ya tak gaweane lara alah. Mbok menawa sabar. Lak sabar diampuni. Itu betul, Bu. Pokoknya bentuk sayangnya Allah itu disepada harus sampean weh sih kita kon sekolah mbak ini kok ya gak patek gelem sih nau tak kon mondok mulai entek anune mulai nih weh tak warai kerja lah enten sebab bocah nom niku telu Bu siji lak sekolah sing tenanan lak sekolah gak gelem mondok sing tenanan mondok gak gelem siji, kerjalah yang sungguh-sungguh. Telu niki, bunjine cah nom. Lah, iki yo ngono, tak kon sekolah gak tenanan, kon pondok mulah-mulih. Tak kerjane. Wis tak golekne pekerjaan. Didik, tujuane wong tuwa apa? Siji, masa depanmu iki cerah. Namung niku kok asine. Lah Gusti Allah yo ngono, awake dhewe digawe luwun sewu lho, rodok lara-lara sabar ora ya Pak Kaji Nawawi. Wah sabar, ampuni dosanya. Coba digawe fikir, ayo sebun sewu kekurangan. Loh, lak sabar terampuni dosanya. Ayo ngoten, niki ampres sabare, awake dhewe niku ampres sabare. Digawe fikir dari kecingkrangan kekurangan siji digawe kelebihan suk suwargane dhisik dhewe. Dosane diampuni, maca subhanallah niku pisan, Bu. Wong sugih maca subhanallah dilemeki 10 dirham gung iso ngimbangi. Lho niki lak sabar. 10 dirham 10.000 dirham piro sampean angen-angen? Sak dirham ki 600.000 saat niku. 600.000 kali 10.000 60 juta. Jadi wong sugih muni subhanallah dilemeki amplop 60 juta. Cek apik wong miskin sing sabar ngucapne subha. Coba sampean, Dok. Lak ngono pengen miskin ora ngono maksude. Lak amuna digawe miskin dadi ya wong sing rido tetep sabar. Ngoten lho karepe. Ngono wis lak ngono tak gawe miskin-miskinane aku. Lah kleru neh iki. Gak bener neh. Jadi masalahnya apa? Ten hadis miku dipun terangaken al mukminun al qawiyu abdalu minal mukminin ad-dhaif. Iman, orang iman yang kuat, kuat hartanya, kuat sembarangnya itu lebih mulia daripada iman tapi lemah. Ning andai kata kita ditakdirkan lemah, ngoten lho bali hadis niki, ning awake dhewe ya kudu panggah sabar panggah ri ya jale omong penak Bu ya jale sesuk. Ya Allah, telu wau diangen-angen sabar syukur ri. Ayo
nek sabar, syukur, ridho. Alah Bu, urip nek ngalam dunia wis mek gur ngene mawon. Disabar-sabarne, ora sabar malah nuwun sewu awake dhewe cilaka dunia, cilaka akhirat. Ngoten lho Bu, Kanjeng Nabi niku sabar. Kanjeng Nabi niku sabar. Pun pol padahal Kanjeng Nabi cara nyuwun weh langsung dakwah teng Thaif. Dakwah teng Thaif satu bulan gak enek sing ngikuti. Malah Kanjeng Nabi dilempari batu. Coba sampai-sampai napa malaikat Jibril gregeten. Kanjeng Nabi, dadi wong aja keluar-kluru. Sing tegas ngono lho. Nyuwun ngarsane Allah disapu mawon tiyang ngeten iki. Pun kula tundunge coba sampean. Kula tundunge gunung niki, kula blekne mawon tiyang Thaif. Aja. Sampean niku kurang tegas kaya Nabi Musa niki, Nabi. Nabi Musa niku wah tegas. Wong dijak kon ibadah nang ngarsane Allah, lah kok kaume malah muni-muni. Aku yo gelem percaya karo Gusti Allah, lak Gusti Allah mbok tekakne nyang rene, ini rae megelne jajale. Akhirnya Nabi Musa gak kuat nyuwun nang ngarsane Allah supaya disamber, samber tenan petir. Niki kaume Nabi Musa diceritakne Jibril karo Kanjeng Nah sing tegas kaya Nabi Musa nang jeneng Nabi. Utawa kaya Nabi sapa kajene? Nabi Nuh. Nabi Nuh nggih ngoten jeneng Nabi. Tiyange dijak ngibadah angel sapu mawon banjiri bar niku. Tugasku iki kapureh aja mbok menawa wong-wong kuwi gak gelem sok anak putune ke upama wong Thaif kuwi kok dibleki gunung karo malaikat Jibril kira-kira Islam gak teko berpindho. Sabar Kanjeng Nabi, malah Kanjeng Nabi wonten mriku ndonga, Allahumma yahdi qaumi fa innahu la ya'lamun. Cara bahasane tiyang berpindho, ya Allah jenengan tetahaken kaum kula kranten temen setune kaum kula niki dereng mangertos. Mulane dijak ngibadah nyang ngarsane Allah, gelem ngibadah tapi lek Gusti Allah ditekakne apa anggite Jokowi niku. Pun sekedhik niki telu wau diangen-angen. Sesuk-sesuk mesti Bu niki enek sing cocok, sing marung-marung sing dodol mesti petuk wong sing cerewet ngonyang ngoten niku. Siji sabar, sajake cocok syukur. Terus hasil ngasar tutup, pamane ya niki tutup, intuke pira ridho. Hasile pira ri? Paham nggih Bu nggih? Nggih, sekedhik ingkang kula aturaken wonten guna lan faedahipun. Akhiripun kula panjenengan sedaya saged ngamalaken tergolong tiyang ingkang salamah fid dunya wal akhirah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan zakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jalali karimi wa 'adhimi sadrik. Allahumma anzil rahmatan ni'matan wa maghfiratan min ahli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, min masyarikil ardi illa maghribi ya bar ya bahriya, usan la jami ahli gubur man hadro fi hadal majlis min usulihim buru inda sabah ilahim, wa ila jami ahli gubur sahibul bait sanho sohman kutiba fi hadihil warokoh min usulihim buru inda sabah ilahim, lo mafir lahum warhamhum wa afihi wa fu'anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkholahum wa adakhilhum jannata bi ghairi hisab, wa adkhiluhum jannata bighairi hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. الفاتحة.